tombol subscribe dan loncengnya ya, Rek, biar gak ketinggalan video terbaru. Matur nuwun. Wayah pandemi ngene, Rek. Sekolah kudu online, paketan kudu full, HP kudu canggih. Kadang-kadang butuh laptop sisan, Rek. Masalah ngene iki, lek dadi wong gak duwe ya tambah lepot, Rek. Tuku belas ae angel. Apa maneh tuku laptop? Angel, Les. Angel. Lah apa sih, culok? Angel-angel. Iki lho, Mak. Kan saiki sekolah online. Butuh laptop aku, Mak. Tuku nopo, Mak? Lho, awakmu kan wis nyelengi, culok. Mosok dari sok tuku laptop, gawe duit celengan. Celenganku lho, cuma oleh 10.000. Mosok isok gawe tuku laptop, Mak? Angel, Les. Angel. Nang donya iki kan ono sing angel, lek awakmu belum utang nang kanca. Mosok utang, Mak? Iya, gak apa-apa. Buktinya emak iki sampe saiki lho iso tetep urip mergo utang. Waduh, tapi ya apa ya, Mak? Angel, Mak. Angel, angel, angel tuturanmu. Wis kalah, ndang golek utangan ae lho gak apa-apa. Jalane ya apa, Mak? Ya pertama-tama tanamkan di hatimu, colok. Golek utangan adalah jalan ninjaku. Bismillah, engko mesti gampang oleh utangan. Ya wis, lek ngono, Mak. Tak coba golek utangan dhisik. Mantap. Bismillah, golek utangan adalah jalan ninjaku. Wah, kebetulan iki lek ana Mas Dawa ambek Boyo padha kumpul-kumpul. Ana apa, Culo? Kok ketok melas ngono? Langsung ae yo, Lek. Aku atene nyilek duit, Lek. Nyilek duit? Gawe apa, Culo? Gawe tuku laptop, Mas Dawa. Oh, gawe tuku laptop. Emangnya awakmu gak duwe celengan ta? Duwe sih, tapi celenganku cuma oleh 10.000. Yo sik kurang akeh lek ngono. Mangkane iku, Lek. Aku coba silih duwe apa oleh. Gawe tuku laptop butuh banget gawe sekolah online, Lek. Iya, masalahe duitmu kulangnya akeh banget, Culo. Aku yo gak duwe duit lek sak mono akeh. Tapi santai ae. Aku wingi tekan warunge Caikin. Jare Caikin ngono dodolan laptop murah. Lah iki Mas Dava ono solusi. Temenan ta? Ana laptop murah cuma 10.000. Anak kok. Wis kalah. Ndang nang warunge Caikin dhisik, engko lak ana laptope. Masa? Dikandangi kok bosak-bosak. Yo sapa ngerti, Culo. Walunge Caikin ono flash sale. Makane laptope murah. Wah, masuk akal, Lek. Ya wis, lek ngono. Aku tak nang walunge Caikin. Ya wis, ndang rono sik. Suwun ya, Lek. Dadah. Dadah. Hati-hati, Culo. Caikin, tuku cak. Ono Culo. Tuku apa, Culo? Tuku laptop cak. 10.000. Laptop 10.000? Iya cak. Iki duitku. Sopo sih ngomong lek aku dodolan laptop rego 10.000? Mas Dava cak. Mas Dava. Oh, arek koplak. Mosok yo ono laptop regone 10.000. Si ono ta cak laptope. Oh yo. Iya yo yo ono, si ono. Iki lho rek laptope. Loh, kok iki cak? Kudu iki cak. Yo iki sing jenenge laptop. Kudu iki. Oh ala cak cak. Angel wes angel. Angel angel ya opo? Coba tonton maneh ta. Iki apa jenenge? Lap. Lek sing iki. Top. Lek digabung? Laptop. Lah bener sih. Tapi cak. Angel wes angel. Santai aja aku nang burimu. Oke je. Oke je. Bareng-bareng ae lo cek. Suun yore, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yore. Awas dunia panas. Awas dunia panas. Awas jangan kabeh cebomel bledok.